Iwang Suksmana adilinuwih payungana jagat sawigung. Nggih. Putu Prabu Ndarawati. Putu Prabu Mandura Werkudara Janaka lan sira nggih Gatotkaca padene Bama. Wonten mbal dawuh. Dawuh yang wah piye kakek Matsuwa. Inggih kados pundi yang. Sawise padha lenggah satata mara gage. Mbaka siji tumuli matura. Apa to sejatine? Nganti padha gumrubyuk kumrubut padha teka ning negara Wirata. Iyang. Sawan kula sekadang menika estunipun tanah sanes namung kepengin badhe nyuwun kalidamar pepajar ingkang mujudaken pengadilan saking paduka Kanjeng Hyang Sri Bagindo. Pengadilan perkara apa? Nuwun inggih. Ing antawisipun anak kula Kaki Prabu Bama tuwin Kaki Prabu Gatotkaca menika sami rebat leres ing babagan bumi Tunggarana tapel wates Pringgondani kaliyan Trajutrisna. Kadipaten Tunggarana tinggalane Prabu Kalamestaka mbiyen. Nuwun inggih kasinggihan. Ing menika mugi keparenga paduka Kanjeng Hyang Wirata ingkang paring karampungan. Adedamar adil tuwin leres Tunggarana menika bawah Trajutrisna menapa wewengkon Pringgondani. Jagat wasisaning Bathara. Yen ngono, becike ora ketang seklimah rong klimah aku butuh sambung rembug karo anakmu sakloro niki Kresna. Nuwun iki sumangga yang. Werkudara lan Arjuna kowe melu nekseni pirembugan iki. Yo. Aku mung ngestokke dawuh kakekku. Kula nuwun inggih yang. Bama, kula wonten dawuh. Wah, suaramu bantas men. Nggih. Nyat yo ngene iki kok. Pripun? Apa bener Kadipaten Tunggarana iki wewengkon Trajutrisna? Wiwit rumiyin mila leres. Wiwit kina makina ingga sepriki Tunggarana menika bawah Trajutrisna. Adipati Wahana menika ratu tetelukan kula. Nanging dipun rebat kalian tiang Pringgondani, dipun rayah lare Pringgondani. Gatotkaca menika wong angkara. Wah, angkara biathukmu kuwi. Kosik to kosik kok aja padudon iki ana ngareping pengadilan. Aja padha padu. Wah, Gatot kowe meneng oleh. Yen kowe nganti dijotos tanpa genah pekarane, bapakmu saguh ngewangi le. Werkudara kowe meneng ngomong cukup tak konekseni. Yo. Bama, kula. Yen kowe ngaku bumi Tunggarana kuwi wewengkonmu, apa Kaki Bama bisa nuduhake bukti lan seksi ingkang kuat? Buktine apa lan seksine sapa yen to Kadipaten Tunggarana kuwi jajahanmu? Lho. Ya. Buktinipun sampun cetha. Seprika dumugi sepriki Tunggarana menika jajahan kula. Perkawis seksi nggih sampun gamblang. Adipati Yayagriwa, rerehan kula menika anakipun Suwargi Prabu Kalamestaka ing Tunggarana. Piyambakipun sakwanci-wanci siyaga minangka paseksen. Tunggarana inggih tilaranipun tiyang sepuhipun bawah negari Trajutrisna. Apa Kaki Prabu Bama duwe layang kekancingan ingkang minangka pikukuh ingkang nyebutake yen bumi Tunggarana mau wewengkon Trajutrisna? Duwe layang. Layang kekancingan nggih napa? Wiwit kula jumeneng ratu wonten Trajutrisna menika ngertos-ngertos bumi Tunggarana iki sampun mlebet dados wewengkon ngriku. Mbok menawi pancen cara kina menika perkawis bumi lan pekarangan mekaten mboten sisah mawi layang-layangan, namung cekap percaya pinercayan ngaten kemawon. Mila tumrap Tunggarana meniki semanten ugi mboten wonten syarat ingkang wujud serat pikukuhipun, mboten-mboten. Lah kaya ngono kuwi sing jenenge kliru. Klintunipun kabeh ingkang aran wewengkon ya mbuh kuwi wujud bumi apa wisma. Barang darbi apa wae kuwi supaya tinemu sah kudu digenepi nganggo layang kekancingan minangka pikukuh. Dadi yen tanpa pikukuh iku durung bisa sinebut resmi bumi. Wah, mboten.
Kaya ngoten tak angel-angel nganggo sertifikat barang. Apa kuwi sertifikat ya? Dadak nganggo layang-layang kekancingan Belegedes. Wah, wong ngeyel njaluk tutho watu ndase. Werkudara menenga. Werkudara kuwi aja melu nyampur dhisik. Warjata Sibama keprok dhewe kowe. Aku ya melu ngewangi nak. Piye to iki wong perkaran kok do kaya ngene. Janaka kowe menenga to, Di? Yang tekad-tekatan. Iya kabeh padha menenga dhisik. Ora wong ngeyel eneng. Ana dikandhani apik-apik ento kudu nganggo layang kekancingan malah nggugu karepe dhewe. Apa sira kaki uga ngakoni yen to Bumi Tunggarana kuwi wewengkon Pringgondani Gatotkaca? Kanjeng Hyang kandha sing bener le, Tot. Kula nuwun sewu, Yang. Iya piye? Panjenipun sanes kula ingkang gadhah moga perkawis menika nanging malah saking panyuwunipun Ratu Tunggarana Adipati Wahono piyambak ingkang ngadreng kepengin manunggil kaliyan negari Pringgondani. Awit cariyos miturut dedongenganipun Tunggarana wau ing kina bawah Pringgondani. Dados kula sowan mriki menika namung ngadhapur srana pamintanipun kawula Tunggarana ingkang kepengin manggen garis sing adil tuwin leres. Wangsul kadut jaman kawitanipun Tunggarana manjing dados wewengkon Pringgondani, Yang. Kok adhedhasar dongeng kuwi sing dongeng sapa? Praja Pringgondani tasih wonten denawa sepuh ingkang tumut ngalami sugengipun Kanjeng Hyang Sawarga Prabu Tremboko. Naminipun Ditya Sumberkaton. Inggih Sumberkaton menika ingkang kula anggi gondhelan jalaran. Dongengipun Sumberkaton nyata lan leres, Yang. Mbaya coba Sumberkaton dawuh ana maju mrene. Kon rene Sumberkaton. Nggih, ngestakaken dawuh. Pandhita Karya Wangsit pindha kombang ngajaping tawang. Kowe Sumberkaton? Inggih, kula sinuwun. Umurmu pira Sumberkaton? Wah, menawi petangan taun kula mboten saged matur ning kula enget. Jaman Paduka Prabu Matswapati tasih muda kekasih Raden Durgandana. Menika kula pun suwita wonten Pringgondani, pangkat kula lurah. Pedamelan kula ngreksa gedhong pustaka. Oh, nek ngono tuwa kowe tinimbang aku. Nggih, mesthanipun ngaten lah wong jaman udan awu man kula pun ngepek ledek mentir. Udan awu kowe wis rabi ledek mentir. Inggih sampun. Oh. Yen ngono jaman banjir dadaling tanggul terus ngelep Kutha Wirata kae kowe ya wis gedhe. Ampun kula. Nika ngalih teng Pasar Wesi. Oh. Jaman kowe Suwitana Prabu Tremboko mbiyen sak ngertimu Kadipaten Tunggarana kuwi ke bawah Pringgondani apa Trajutresna? Menawi saenget kula Tunggarana menika bawah Pringgondani ning nalika semanten lajeng dipun rebat dening Nalendra Trajutresna rumiyin Prabu Bomantara. Mila sareng Bambang Suteja Prabu Bama Narakasura menika kasembadan merjaya Prabu Bomantara lajeng dados ratu nyuli wonten ing Trajutresna. Tunggarana nalika semanten tumunten dados jajanipun. Ngono. Inggih sinuwun. Ya reh ning kowe mbiyen dapuk dadi juru tungguk ana ing sasana pustaka, mestine kowe ngerti bab layang kekancingan.
minangka pikukuh ingkang nyebutake yen Tunggarana kuwi bawah Pringgondani. Layang kekancingane apa isih ana sumber katon? Wonten jinuwun. Saiki ana ngendi? Menawi mboten klintu malah sak mangke mapan wonten Wirata. Lho, ana kene? Inggih. Nalika semanten sedaya serat kekancingan negari-negari sak jagat jangkep sak gambaripun menika dipun klempakaken dening ingkang Rama Suwargi Prabu Basukesti wonten negari Wirata. Nawala Bikukuh mau sareng sampun lempak lajeng kadhapuk dados Weda Babat. Ingkang sinebut Serat Pustaka Raja Purwa kalebet kekancingan bab bumi Tunggarana inggih kaserat wonten ngriku. Waladalah jagat pasisaning Bathara. Undang Kanjeng langit ngelap-lap katon lergin saeng alis seta kula wonten dawuh Rama manjinga sasana pustaka jupuken kekancingan iki seta nggih ngestaken dawuh Rama. Iki layange setok inggih Rama. Coba-coba mripat wis ora pati permana gage wacan bukaken bukune. Nggih ngestaken dawuh. Nyata laruta sangkeng yudha sang kuru-kuru. Yen tanan utusa sang gage wacanen. Golek ana ngendi bab ingkang nyebutake wates-watesing bumi Tunggarana Trajutrisna lan Pringgondani. Nggih. Menika Pustaka Raja Purwa. Kaca 100 kalih dasa ingkang irah-irahanipun nyebataken babat Pringgondani. Ya piye? Aja mbok waca kabeh, kesuwen jujuken nggon sing nyebutake sambungane Tunggarana Pringgondani. Nggih. Kula nuwun sewu kula aturi kendel sedaya. Jeneng ingsun Nalendra Wirata Prabu Basukesti minangka sesepuhing ratu-ratu saindenging bawana. Sineksen dening Prabu Harimbasara Ratu Pringgondani, Prabu Pratipa Ratu Ngastina lan Begawan Kamunayasa ing Saptawarga. Netepake yen wiwit rikalenggan iki Prabu Kalamestaka minangka adipati ing lungguh Kadipaten Tunggarana bawah negara Pringgondani. Wondene wates-watesing kadipaten sisih wetan Gunung Mahendra, sisih kidul Alas Madenda, ing sisih kulon Kali Jamuna, kiblat lor Tlaga Madirda. Kabeh mau kebawah keperintah dening Ratu Pringgondani Prabu Harimbasara. Sapa ingkang singlar saka kancingan iki dianggep ora sah lan bakal dilokake sakdosane. Saiki wis cetha undraning perkara. Aku ora bakal pilih kasih. Ora mbanci ndemban ciladan ning Matsapati ngadeg jejeg ana ing garis adil bener. Kanthi dasar layang kekancingan saka Pustaka Raja Purwa iki nyebutake yen Tunggarana mono jaman Prabu Tremboko. Ora mung jaman Tremboko nanging klebu wong tuane Prabu Harimbasara. Malah wiwit bapake nalika iku dadi wewengkon Pringgondani. Nalika semono sing dadi ratu Prabu Kalamestaka dene saiki tumurun menyang anake ya kuwi Adipati Wahana. Mula jroning parpatan iki ingsun Prabu Matsapati minangka sepuhing para ratu netepake kanthi sah Tunggarana bali dadi wewengkon Pringgondani. Kabeh kudu gelem nampa kekancingan iki kanthi lega lan ikhlas. Nuwun usul. Piye, Bomo? Katone ora karenan penggal nggih. Pancen kula mboten cocok, kula mboten condong. Kula tingali ngatawisipun Gatotkaca lan Eyang Prabu sampun sami pidak jempol gedhek antuk.
Sampeyan pun kencan semayan arep ngrubuhke Bomo. Wong sak Pandhawa mboten wonten sing ngrewangi kula. Kabeh do mojokke Bomo klebu wong tuaku dhewe nggih ngaten. Napa memper Bomo duwe wong tuwa ratu ing kondang sak jagat. Parandene enten parapatan iki mau mendel kemawon kaya dipaku lenggahe. Lho, Sutejo. Aja ngono nggih. Nadyan aku wong tuamu nanging gandeng perkaramu iki kalah bukti lan kalah seksi. Njur aku kudu rewang piye? Gagah aku kudu rewang apa? Ning ngaten Kanjeng Rama mriku mboten tresna dhateng putra paduka. Lho, nggih. Anak tetep tak tresnani ning babakan pengadilan kudu pilah. Sing bener ya kudu dibenerake, sing luput kudu diluputake. Ora kena pengadilan dibebutek nganggo rasa katresnan. Yen ngono carane tegese ora bakal murni. Yen ngabotake rasa katresnan ana wong salah ora bakal dihukum. Cukup. Sakniki kula ngetekne Sayembara. Sayembara apa? Tunggarana biyen ucul saka Pringgondani ngangge Bandayuda. Dina niki Gatotkaca kena njaluk balen Kadipaten Tunggarana Waton bisa nglangkai batangi Bomo. Piye iki Kresna kok ngene? Wah, wani letot. Werkudara ngajan-ngajani anake. Ya men. Wani otot. Yen Bomo kalah mestine wong tuane ngewangi. Mongko wong tuane kuwi adikku lanang. Adikku lanang sing maju pun Kakang Mandura ngewangi. Ngewangi ya wani jotosane. Nggih njotos. Iki piye to kok malah dadi tantang-tantan iki mengko negara Wirata dadi ajanging perang. Kresna, kula yang. Yen pancen kaya mengkono penjaluke Sutejo anakmu. Tak kira malah luwih perwira. Kari Gatotkaca piye? Wani ole. Nggih kula wantun yang. Yen wani tak jaluk ngemungno nyawa loro. Gatotkaca lan Sutejo. Liyane ora kena ngriwuk kempul nimbrung perkara. Wah. Anak kok ora dilabuhi iki piye? Oh, Werkudara manut pernatan apa ora? Yen kowe manut marang Puniyang, dina iki leganono atine Bomo. Ning aku melingkani banget aja nganti gawe pepati. Endi sing kalah ya kuwi ing kudu trima nampa lakon iki. Nggih, ngestaken dawuh yang. Jojo kantaran bau dingolena prateng lampus waladala. Wah, wis nyicil sore mau. Tumibaning padha lek padha wae to Gus ora wurunga kowe kudu keprukan karo aku. Wah. Rungokno kupingmu Kakang Bomo. Sejatine Gatotkaca mung mamrih adil lan bener. Wah, mlegedes ora susah mecak. Mamrih adil bener apa nyatane wong sak pendhapa mbelani kowe. Yen pancen ora kena digawe becik kowe ngajak apa langkaono batangmu abur ndasmu.
Mapakar Kosoto kumletak wandamu kakang bumu hayo tangiyo pedhot janggane Prabu Sutejo eling-eling kasinungan aji Pancasunya kadayan bumi geni banyu angin lan swasana greka kadya wungu ginuga Bomo kok mati apa? Ayo, mesemo kowe le. Nganti gyapuk majan ora bakal kowe menang karo Bomo Narakasura. Wah, mati kepindhon. Hai. Hai. Gesang melih, Gus. Ora mudeng ya. Ora ngerti kok. Mara-mara kowe nang kene. Lah kula wau ndelok niku wong pirang-pirang niku lho sak alun-alun do ningali niku kok kula niku remen ndelok perangi sami lha kok mau mati kok iso urip kok sampeyan ajeng kalah mengke. Ah, enteni tangi. Mati ping 17. Mangsa sagu kowe Kakang Bomo. Hey! Kala ulat ati kang aku wungu saka Kantaka lah kok dadi ana wanudya ana pinggiring alun-alun sapa kowe Nami kula endang pamikat sih sinuwun pamikat sih inggih wis ngerti marang Prabu Sutejo inggih lakar kula ningali wiwit kala wau wonten ngriki. ngono. Wonten menapa paduka Bandayuda kok lajeng murugi kula. Iya.
Aku ki gembrobyos kemringet kaya ngene ning bareng mak tleram meruh citramu lah kok dadi rumangsaku panon kang peteng dedet iku mau dadi padhang. Ingkang ndadosaken pajar sinten? Ya kowe kuwi. Terusno tembangmu. Suaramu apik. Namung katen menika. Kok enek sing gambangi barang? Menika Kiai Bagong. Yuh. Wah. Dipun serantos Raden Gatotkaca lho. Wah, aku ora mikir perang nek kok ngene iki wis. Pitik cangkeme men. Mangke menawi Raden Gatotkaca lajeng mrawasa paduka kados pundi. Ora bakal bisa Gatotkaca mateni aku. Anggepe apa? Bama kedunungan Aji Pancasunya bumi. Kena lara luputing pati. Bama Narakasura ki tan perbeda kaya Nalendra Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka. Kedunungan Aji Pancasunya padha nadyan to mati ning isik tememplek bumi mesti bakal waluya jati temah mulya. Pamikase Kula sinuwun. persajan bae bareng aku sumurup citramu lah kok dadi iya piye ana wong ayu kok nganti kaya ngono wiwit pucuking rambut nganti dlamaken sikil kok ora ana cacate babar pisan. Iya. Granane le nyentol. Lathine kaya ngono nek guyu ah untune rintik-rintik mripate pendul blalak. Wah, kaya jenate. Sampun sanget-sanget kinan ngalembono dhateng kula. Iya, oleh ora ngalembono piye wong nyatane aku ki nek ana dalem Traju Trisna kono ora bisa ketujuh prana merga saka Yayi Ratu Hatnyanawati ingkang durung bisa leladi satataning garwa. Yayi Hatnyanawati ki durung bisa weweh rasa pemarem. Merga yen tak cedhaki mung tancah mlengos. Yen tak brengkal disemplak. Wong ratu kok mbrengkal. Anu nyatane nek padha meleke Yayi Dewi Hatnyanawati ora gelem ngladeni marang panjenengan ingsun. Geleme ya nek limpe nek wis. Kepati nggone Nendra. Karo bojo kok dadak nyolong. Etek nen. Ratu kok ngendika etek nen. Pamikaji, Kula wonten dawuh persajan wae. Glaning rasaku nganti nggo seprene. Gidhuh nalarku, wimbuh perkara kikis tunggarana. Nganti andhati aku lali marang awakku nggonku kudu antuk jatining pemarem. Mula ayo tak boyong ya. Dadi garwaku. Nanging nggih aneh. Wong kula menika namung laren dusun panjenengan ratu. Monggo sampun kagungan garwa prameswari kok badhe ngersakaken badan kula. Sinuwun nyuwun pangapunten menapa mboten badhe merosot derajat paduka. Kok merosot piye to? Kowe kuwi tak nggo kembang sepasang kelawan Yayi Dewi Hatnyanawati tak boyong menyang Traju Trisna. Ambak mung garwa ingkang angka loro nanging bakal tak tresnani lahir tumusing batin tan berbeda kelawan Yayi Dewi. Mokal. Menapa saged priyantun kakung wontenipun namung janji-janji lan janji. Menapa badhe saged wonten paduka andum katresnan. Bojo siji nyatane urung bisa leladi karo bojo loro. Piye le nglakoni ora? Lho, kowe ora percaya karo Prabu Sutejo? Inggih pitados kawibawan kaluran paduka nanging bab rehing-ring andum katresnan ingkang adil kula mboten pitados sinuwun.
Aduh nyanyi karwane ingsun. Tekampling astatan angling turutana brantekku ya wong ayu pamikatse tak ngungruk jarang pamikatse wong ayu peperangan durung paripurna. Boma mati bisa urip, mati bisa urip. Wah, nyatane anakku lanang ya ngenteni. Uripa kaping 100 Gathut ya ora wegah. Kok sik to iki lah kok dadi ora pati ndugamana ana bocah bagus. Yen ora kleru iki ditutke karo Petruk Bagong. Iya to Petruk to kowe? Nggih. Bagong sing mburi. Nggih, ngaku wae. Iki sapa Petruk? Mbok didangu. Kowe sapa bocah bagus? Kula Bambang Pamegat Trisna sinuwun. Bambang Pamegat Trisna. Saka ngendi? Saking Pertapan Gebang Tinatar. Kok Gebang. Anake sapa? Ibu kula Endang Wulangun. Ibumu Endang Wulangun. Lah kowe kok teka kene ditutke Petruk, ditutke Punakawan? Kula badhe ngawawu Sudarma. Sudarmamu sapa? Gawipun Kanjeng Hyang Begawan Sih paminta ingkang ukir jiwa raga kula satriya panengah Pandhawa Raden Arjuna. Janaka aku ora wong aku ora urung apa-apa nek wis ora. Wah. Akonono. Mesti cendengmu iki. Duwe anak ting telecek ning ndi-ndi. Ora mbok aku nek glithuk ndasmu. Inggih nek anak kula. Nek anake Banditus punika. Nah, karek nggon gusi piye? Nang rada amba ya. Piye Jlambrong kowe rumangsa anak-anak ning Gebang Tinatar apa ora? Kula kok mboten krasa, Mas. Wah, ora krasa kogean wedokan. Werkudara nek ngomong kok. Wah. Kogean wedokan. Padha karo mendem. Pun ditampi mboten mon iki sing ngetutke kula. Saya keten pun entek rokok 3 bungkus. Kebal kebul kok tekani ndata ora diaku. Janaka piye? Koko Prabu senengane kok ndakwa.
Mangke kek kondo Sembadra. Ya kandhake no. Kandhake nek kowe wengi iki mokel-mokel. Kandhake wae. Janaka bener titiken pasuryane. Gai. Kok gai? Ibune Ndang Wulangun, kowe tau tepung karo wanita sing jenenge Ndang Wulangun apa ora? Endang Awi ya tau. Ireng. Bolot. Yes nek kowe ora anu mundur. Pamegatresno lho wonten dewu. Ora gampang awamu Sudarma. Kowe ngaku anak Madukara, sekabeng putra Madukara kudu gedhe labuh labete menyang nusa bangsa Ngamarta. Yen ora katandha kasekten guna kaprawirane lan gedhe darmane tumraping negara Ngamarta, kasatriyan Madukara sak wewengkone ora bakal gampang kowe ngawamu Sudarmamu Arjuna. Lajeng kula kadhawan menapa? Iki lagi ana pagegiran krana anakku Bama Narakasura lan anake Yayi Werkudara kang aran Gatotkaca padha rebut Kikis Tunggarana. Nganti kowe nonton iki to peperangan iki. Bama perang lan Gatotkaca dina iki durung tuwuh kerampungan. Mongko sapa sing kalah ya kuwi sing kudu trima. Tegese ora nampa Bumi Tunggarana. Yen kowe bisa gawe kerampungan, ora esuk ora sore bakal tak tampa pasuwitanmu dadi anak Janaka. Pamit. Semar. Niki pun padhang ampun nangis. Niki pun meh padhang. Aku ora diakoni. Jebul angel tinemune bakal dadi putra Madukara. Pancen kula pun matur mboten gampang. Terus aku bakal ditampa nanging yen bisa madhangake lelakon. Lelakon apa? Prabu Suteja perang lan Raden Gatotkaca rebut Kikis Tunggarana. Yen aku bisa gawe kerampungan, aku bakal ditampa dadi putrane Kanjeng Rama. Keriyen. Sakniki mang pethuki Prabu Bama. Prabu Bama. Nggih, mang pethuki riyen, mang rembag riyen. Trayoli Binanteng. Bocah bagus aja ngalang-alangi nggonku bakal mboyong pamikatsih. Mripat mloro ora ndedelok Prabu Suteja. Lho, wis ngerti aku sapa kowe? Bambang Pamegatresna. Aku arep dirusak karo wong kuwi. Aku gak gelem ae. Kaya wong Seragen. Kowe aja wanuh-wani iki sedulurku. Wah, ora icep. Tak jawat ora gelem tak boyong tak muktekake nulak katasaning Prabu Bama.
Mengko dhisik. Wong kuwi jroning Bandayuda kok isih kober. Mes padakake wedana kang ayu. Iya. Pancen tuwuh rasa katresnanku ing tanpa upama marang wong sing jeneng Pamikatsih. Ngerti ya kuwi sedulurku. Ora susah. Kowe ngalang-alangi sedyaku arep tak boyong. Yen dheweke gelem monggo nanging ora keduga nglakoni aja mbok peksa. Aku ingkang ngalang-alangi. Entuk tak jaluk, ora entuk tak jaluk. Saiki ngene wae. Piye? Api-apian aten. Sedulurku Pamikatsih bakal tak aturake paduka sinuwun lan yen sing ngakon aku mesti gelem. Nanging tak aturi milih siji ngantaraning loro. Piye? Milih Bumi Tunggarana apa milih Endang Pamikatsih? Yen milih Pamikatsih tetep dadi Jatukramamu, Bumi Tunggarana tetep dadi wewengkon Pringgondani, ewadene milih Tunggarana. Tetep Pamikatsih dimen dadi Jatukramane Ratu ing Pringgondani, Raden Gatotkaca. Nyata laruta sangkeng yudha sang guru kula. Yen tan ngutusa sang Sri. Wau to. Dupi midhanget. Aturira Bambang Pamegatrisna ewuh kayeng pambudi. Ngene rasa ndawaken pamilih. Milih putri kelangan bumi, milih bumi mongko gandrung dateng sang putri. Nalika samono kedadak Sang Bama enget pewentean garwa Prameswari Dewi Haknyanawati ingkang wis kajatukrama mataun-taun parandene dereng atut. Dereng kersa carem saresmi kadhi satataning jalu lan manudya. Labet manah gempung kawuran kagol dhateng ingkang garwa Haknyanawati dumadakan wekdal mangke pinanggih putri endah. Mula denging karsa sinurung brahmaning asmara. Padha sanalika Prabu Suteja ngentengaken Bumi Tunggarana ingkang tinuju muhung citraning Sang Pamikatsih. Cakat wasesaning Bathara, Pamegatrisna, Pamegatrisna. Iya. Merga kesurung rasa tresnaku kelawan sedulurmu si Pamikatsih. Lilanana iki dadi Jatukramaku tak pasrahke Bumi Tunggarana menyang wong Pringgondani. Aduh sinuwun. Aku titip getih setetes daging stampel wujuding kadangku. Mangsa bodho, pindha kaki-kaki nini-nini kaya mimi hamintuna. Iya Raden, tak trima banget. Dung dung nong tete mbek miyong wa ketekur. Sutya rekta kang sila pindha Kartika Baya Mirah Baya Inten sun remuk dadya sira wong ayu. Bojo ayu sepentek pondhongane Pamikatsih turutana brantaning pundhakan. Ketekur mbok meyong turutana brantaku tak pondhong tambah nojong. Bojo ayu saya suwe pupune kok saya gedhe. Wah sayaan. Ayo turut.
Sapa kowe? Sapa? Sinuwun aku Begawan Sih Palimarma. Palimarma sapa? Ora susah perlu kowe sumurup marang aku. Aku ingkang sabiyantu kelawan putuku kang tak tresnani. Wah, apa? Rayoli Blanteng. Wah, keranjingan. Wah, aku ora ngerti dipaeka karo wong Gunung Barat. Iki apa spidak jempol gethek antuk karo wong Pandhawa. Wah, sapa wong sing ora gandrung kapirangu? Hei, Pamegatresna. Kok paduka yang iya sing dadi pamegat sih mau aku. Kula mboten ngertos menawi paduka yang iya kaya ngene iki caraku. Sabda Brahmana Raja sabdaning ratu ora kena wola-wali, dheweke wis nglilakake bumi Tunggarana marang wong Pringgondani, dheweke gandrung marang Sulistyaning Manita. Tegese isih abot wong wadon ayu tinimbang bumine, bejamu kowe Buma. Wah, iki upama aku maju tetep ora bakal tuwuh kerampungan. Ya, aku ngerti. Pancen wong Pandhawa ora Tundrawati padha dene. Nebu sakuyun ngranti sedompol. Gatotkaca, tak lilake bumi Tunggarana saiki nanging kowe tak anggap mungsuh sak ceke urip. Piye Pamegatresna? Sampun sinuwun. Prabu Bama wangsul. Awit nalika semanten kula gadah sedherek estri. Kula mboten ngertos menawi Prabu Bama jebul gandrung kalian piyambakipun naminipun pamikatsih. Sabanjure rening badhe motho-motho sedherek kula. Wekasan kula aturi milih ing antawisipun bumi kalian wanudya. Prabu Bama milih pamikatsih katimbang Kadipaten Tunggarana. Mila nalika semanten dipun lilakaken dhateng Raden Gatotkaca, piyambakipun milih endang pamikatsih. Oh. Dadi anak lanang milih pamikatsih inggih namung estunipun. Kula ugi mboten ngraita jebul dumados saking Kanjeng Eyang ingkang lenggah wonten wingking Kanjeng Eyang Begawan Sih Palimarma ingkang sabiyantu dhateng kula sinuwun. Nanging teteping sabda Brahmana Raja sakmangke sampun kelampahan. Kadipaten Tunggarana tetep dados wewengkon negari Pringgondani. Gatotkaca tampan Janaka iki anak lanang dhewe, anak ganang-ganang dhewe, otong-otong iyi. Ngudang kok nganggo otong iyi wae. Ibu Mundile. Asih wonten pertapan Rama bekti kula. Iya. Ibumu apa isih ayu? Nggih.
Tasih Rama namung samangke tuwuh pathekipun ngen lengen. Yen ngono aku wis jijik. Kuwi sapa? Menika Eyang Uwa. Oh Eyang Uwa. Inggih Raden, kula Begawan Sih Malimarma, kula kakangipun Begawan Sih Paminta, tiyang sepuhipun Endang Wulangun garwa Jengandika rumiyin. Ora apa to, ora apa, ora ya bojomu tenan to. Ngudun kok dijiliti. Kandhane Wulangun ki bojomu kok. Wah, kandhake Sembadra. Ya ora masalah. Ora masalah. Petro, Nun, kowe sing ngetutake anakku lanang nggih. Rene yo. Paringi napa? Nyoi. Niki napa? Apa, Dru? Saptek. Wong lanang lek diene. Apa? Ora narimakake Kadipaten Tunggarana kok diblangket danti prenggandane kok menang-menang akal pokile wong Pandhawa. Minggata cangkemmu elek. Doro. Wah, wong Astina melu ngriwuk kempul minggat. Adeh pancat nyono rangsang Tunggarana minggata.